Sakwise aku cumondhok ning Kadipaten Penarukan. Nanging apa sebabe durung ana pawangan sing tetulung marang aku uwal saka tangane Adipati Tunggul Wulung lan bisa kontura ning Panti Jepara. Mongko saben dinane Adipati Tunggul Wulung memujukake kelawan aku. Sepisan aku kudu lelati marang dhewekne kaping pindhone dhewekne meksa bakal njaluk Paltisara. Nanging raketan piye wae aku ora tusmenan. Apa Adipati Tunggul Wulung? Rasan boten wonten ing Penarukan. Babar pisan ora. Tasih kirang sedaya abdi anggenipun lelatus kalih 200 menit. Ora nani bab anggone lati abdimu marang iki ora. Nanging Adipati Tunggul Wulung, balikke wae aku ning Panti Jepara, aku ora kerasan cumondhok ning Penarukan. Usulak unduraken wonten ing Panti Jepara. Padhe kula unduraken wonten ing Panti Jepara. Nanging wonten syaratipun. Apa kuwi syarate? Syaratipun kalih perni. Pisan Partisara ketak wonten astaning Tunggul Wulung. Mongko kalih 200 menan kedal atus kalih kula Adipati Tunggul Wulung. Ora bakal kelakon penjanggamu kuwi Adipati Wulung. Lan aku ora bakal ngulungke Partisara ning tanganmu. Tembungipun 200 menan. Boten badhe kelampahan. Kamangka 200 menan. Menika cumondhok wonten ing Penarukan. Wewengkon lan panguwasaning sakutu ing tanganing Adipati Tunggul. Gimana pun dikan kados-kados. Napa kelampan kula ngruda paripeksa. Pripun? Ora, tetepe ora bisa Adipati. Tiga paringaken boten. Ora. Yen ngoten tak ruda paripeksa. Babar pisan sepisan kowe wani balira saka Demak Bintara kang angka 2 kowe nyidra 200 menaju tegaku ning Kadipaten Penarukan aku njaluk karo kowe 200 bakal tak jaluk arsa tak derake kondur ana ing Demak Bintara. Kowe tok iki dudu perkara lan balde 200 menan dudu saka tanganmu pek. Yen pancen dudu saka tanganku banjur sapa kang bisa malipun during 200 menanjung kena lan bisa ning dudu kowe banjur sapa udune pengayoman ana ing Demak Bintara Kanjeng Sultan Trenggono Rama pribadi kan tumeka ning Penarukan ora mung kowe tekane pengayoman ana ing Demak Bintara ing Penarukan kudu tindak pribadi tur ora kena ngagem bedhomo kuwi syarate. Adipati Tunggul Wulung yen pancen kuwi sing dadi syarate bakal tak udanan nanging piye yen ana liwate tembung musuhmu dudu sapa-sapa Karebet Joko Tingkir. Sumondho ning Taman Sari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Katuran enggak. Iya. Tunggu. Dipunaturing karepet menapa Kanjeng Sultan. Sakwise karepet tumeka Kasultanan Mbak Kuntoro matur. Kalamunta jeneng sira pengenake Sultan Trenggana rawuh ana ing Kadipaten Penarukan. Kang ing kono karepet uga matur. Kalamunta tindakku kudu pribadi tanpa kinanten penderek lan uga bedhomo. Apa bener kaya kono panjenengan? Menika sedaya kapara lesu tindahipun Kanjeng Sultan wonten Penarukan kedah kapribaden lan boten kinanti bedhomo. Tenane apa sing kok karepke to Tunggulung? Ampun salahing panampi Kanjeng Sultan. Ngantos tunggul wulung balila menika pawadan kula namung sepele. Jur apa pawadanmu dene kowe wani balela mengkang praratan lan nguwalake pemerintahan saka Kasultanan Pak Bintoro. Pawadan kula balela lan ngantos kula bradat Ratu Semenanjung. Jalaran tunggul wulung menika mrumasi mboten kaanggep wonten ing Demak Bintoro. Katuran pirsa Kanjeng. Salanimipun tunggul wulung nggih Kadipaten Penarukan pinangka Kabupaten Pamancet andhan wonten ing Demak Bintoro. Napa nate Kanjeng Sultan nglangket kapribaden tumuju wonten ing Penarukan lak nembe menika to. Menika pawadan kula meri Kabupaten sanesipun. Jalaran Penarukan boten nate dipun rawuhi Kanjeng Sultan. Jeneng tembung meriku tenane elek. Merga ana rasa jengki lan srai. Menika pawadan Bareng aku ngrungokke apa kang dadi tetembunganmu. Meri jalaran panjenengan sun ora nate rawuh ana ing Kadipaten Penarukan bareng tak nalar tak gagas jebul nggonmu meri kuwi ora ala nanging malah tumiba ing apik Nate isine mung kepengin rukun ya sami-sami Kabupaten Pamancet ning Penarukan kok nate dirawuhi. Iki dina panjenengan wis rawuh minangkani apa kang dadi panyuwunmu dene tindakku saka Kasultanan Demak Bintoro tanpa diderekake peranganing prajurit. Uga panjenenganku ora ngasta bedhomo. Reh dene aku wis tumekana ing Kadipaten Penarukan, mula tak jaluk kanthi banget Mbak Ratu Semenanjung kang sawentara mapan ana ing Kadipaten Penarukan iki dina arsa tak boyong kundur ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Kanjeng Sultan, kawontenanipun Ratu Semenanjung saketahipun badhe kula ngalih. Matur nuwun yen kaya ngono. Nanging langkung rumiyin saderengipun kersa Kanjeng Sultan Trenggana pangwaos wonten ing Demak Bintoro menika ngraosaken toya kelangenanipun kawula wonten ing Kadipaten Penarukan. Oh, sawentara Kula pengen nyugata. Kepengin nyugata sak rawuhku ana ing Nanging Penarukan. menika kajenganku. Aku nilake matur nuwun banget dene kowe sih gelem ngajeni kelawan sembahan ana ing Kasultanan Kados ngaten Kanjeng Sultan. Rantos sawetawis. Oh iya. Condrosari Condrohati. Aturke Kanjeng Sultan.
Tunggul Wulung. Kula paring dawuh. Iki rak ora waragan to. Menika mboten waragan. Menika toya sulingan karmanipun sedaya kawula wonten ing Penarukan. Yen pancen iki ora waragan, bakal tak rahape. Monggo dipun Dene yen to iki waragan ya sing dipangap. Boten menika boten waragan. Monggo dipun rapi. Aja nganti cidra ing janji. Boten, monggo. Aja nganti karo. Sesarengan monggo. Pun terasaken Kanjeng Sultan. Panas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunan Kudus, iki kalebu kita minangka wong tuwa paran para Demak padha sembrono. Lho lah kok sembrono iki? Ora caos pimut marang Kanjeng Sultan sadurunge tindak ana ing Penarukan. Sunyatan Kanjeng Sultan kena dura carane Tunggul Wulung. Daru beksi. Wah, racun iki. Wong Kanjeng Sultan iki tidak nggih nglena kok. Mboten sebawa malah nglena kok. Eman sewu eman ing atase nyamating negara Demak gugur ana ing bumine musuh. Ayo sawetara kabeh keluarga padha ngrukti kunarpa dalem Kanjeng Sultan. Sakwise Demak kelangan Kanjeng Sultan Trenggono, Nggih. cetha Demak kelangan ratu. Lho, nggih no. Ya ta? Nggih. Krembug perkara kuwi ora patut menawa karembug ana ing papan kene krana iki bumining musuh. Sangsaya mbebayani mbok menawa iki ana sisa-sisa Tunggul Wulung kang dheweke sengaja bakal nyilakake Krandah Demak saya-saya piyayi-piyayi putri kalebu Kalinyamat khususon Kanjeng Ratu Semenanjung. Eling-eling Kanjeng Ratu Semenanjung ingkang ngasta Partisara Demak. Lah terus kersane Kakang Kalijaga niki pripun? Ngene, Nggih. dumateng Kanjeng Ratu Semenanjung Sikados pundi Rama? panjenengan arsa kundur wonten ing Jepara menapa kepengin bali ana ing Demak. Si wonten ing Pantin Jepara kemawon Rama. Menawa panjenengan kepareng kundur ana ing Jepara, Penarukan Jepara kuwi papane adoh turta gawat jalaran iki bumine musuh iso-iso iki ana sisa-sisa prajurit Penarukan sing sengaja ngancam keselamatan panjenengan. Mula kebeneran kondur panjenengan saka Penarukan tumuju ning Jepara kudu ana narpa cundaka. Tegese penderek pribadi kang jaga keselamatan panjenengan. Lah iki ana satriya loro, siji karebet, loro penangsang. Ah, cocok. Mula panjenengan tak aturi milih antaraning penangsang lan karebet sapa kang panjenengan percaya minangka dadi penderek dalem. Rama Kalijaga, menawi bab milih penderek kula pasrahaken kalian Ratu Kalinyamat kemawon. Milih penderek pasrah Kalinyamat. Nggih. Sampeyan kok apal lek milih bocah lanang-lanang kok dipasrahno Nyamat. Nggih Rama. Mat. Nggih Rama. Kowe iki payen gawan bayi kok, Nduk. Enten apa Rama? Anggere ana pilihan cah lanang kok kowe bagiane ngono lho. Anjen yo pinter milih tenan kok. Nggih. Iya ta? Dipercaya
wakmu semenanjung milih penderek. Ngaten. Sing dipilih ora akeh mung loro rak gampang to. Nggih, Karebet karo penangsang. Sing pantes nderekake wakmu Ratu Sepuh Semenanjung kira-kira sapa? Oh, ngaten nggih, Rama Kalijaga. Mat. Dawuh. Se. Gini. Kenapa Rama Kudus? Lho, ya ono penting ah. Aku tak takok ya, Nduk. Nggih. Kowe pinter ngaji ki sing marahi sapa ya, Nduk? Panjenengan. Nganti kowe Jadi apa? alon-alon. Jadi pimpinan pondok pesantren. Pinter sing marahi sapa Rama ana? Kudus. Eling lho ya. Nggih. Aja nganti ana tembung kacang lali kuri. Teh. Oke. Aku iki mau ngelingke kowe. Nggih, Rama. Iki dina ketiban sampur supaya milih penderek. Lah penderek kuwi ora gampang. Nggih. Mergo dasare nderekake Kanjeng Ratu Semenanjung ngasta layang panguasane negara. Leres. Nek golek penderek aja sembarangan. Saora-orane menungsane kudu kendel, gagah, pideksa. Orane kaya penangsang lho, dulurmu brengosen dilaprang. Ya toh, pideksa, gedhe dhuwur, ora ketang kena gula. Ya toh. Kok padha ae kok. Mula aku njaluk elinga karo kebecikane wong tuwa. Ngaten. Ora ketang sekithik, dulurmu ben melu duwe kamukten ya. Ngaten nggih. Penangsang. Nggih. Lambine abang lho ya. Dados kalih kula mawon Rama Kudus. Oke, ayo le. Namak, Dawuh. aku percaya kok. Perkara milih ngene iki ora usah dadak diomongi kali nyamat wis wasis. Nggih. Neng wong jenenge aku wong tuwa ya tak melu titip omong sithik ya, Nduk. Nggih, Rama. Nyandra wong. Iki golek contoh gampang kok. Jipuk turut contoh pari kae lho. Tandur wayang Prabu. Aku mau dilokno. Nek Prabu kuwi wayahe arep woh, Nggih. delok wohe. Ngunak wohe ndangak. Iki tetep gabuk. Nggih. Ning nak ndiluk kuwi isi tur mentes. Nggih. Dipari. Ora bedane kaya wong. Wong anggere kulino ndangak, pecicilan. Biasane ora iso lapo-lapo. Omongane tok. Gampang. Ning ak wong meneng sok kala mangsa iso nyambut gawe. Iki loro njipuka contoh kali. Banyu kali kae lho. Nggih. Banyu kali kena iline banter, dijajaki biasane cetek. Ning nek banyune anteng meneng tetep jero. Iso kelep. Cara tembunge canem saiki air tenang menghanyutkan. Nah, ana tetembungan tong kosong berbunyi nyaring. Jarene canem nom. Nggih. Iku gak mung trimo omongan tok, iku asline tenan. Nggih. Ngono. Wong ki anggere ketak-ketik ora iso nyambut gawe. Oh, nggih. Wedi le. Wong ki anggere meneng biasane ilmune akeh. Wong meneng biasane duwite akeh. Nggih, Rama Kalijaga. Wong anggere omongane akeh ngene iku duwite tipis. Iku wis Mboten lah. dadah blas malah Rama. Entek go sontek kok. Kan. Lah piye? Didelok-delok le. Ayo. Angger bar sulak mluntur. Kene. Apa-apa. Ngalap berkah nek menawa bejo bet. Ayo. Kabeh iku kare gumantung. Gayane. Lah. Rama Kudus. Iya, Nduk. Kadosipun laras ngendika panjenengan. Iya toh. Dados penderekipun mau sepenanjung, kedahipun satriya ingkang tanggung jawab, Nah. satriya ingkang pengpengan Cocok. kados Dimas Penangsang. Nah, sabar bet. Pramila Heeh. laras ngendika panjenengan Hmm. ingkang kula pilih dados penderekipun mau semenanjung, Iya. boten sanes Dimas. Apa? Karebet kok. Mak, Dawuh. aku kok ora pati cetha to. Mbok pilih sapa? Karebet Rama. Salah apa ora? Boten. Ora. Boten.
Waduh, kelawar banglean jamune bobor. Alah pengaruh pari kok ngene. Det, Jago kula Rama. aja tebah-tebah dodo tampel-tampel wentis. Aja kowe rumangsa gedhe ati engko mundak dadi takabur utawa sombong dadi sumangkean. Dipeh kowe dipilih dadi penderek, njur kowe gemendung kumalungkung. Mboten Rama Sunan. Aja dianggep iki kanugrahan, nanging dianggep kowe nyanggul jadi bahan. Diarani enteng ora enteng, Bet. Abot siji jaga keselamatane Ratu Semenanjung, loro jaga partisara kang diasta Kanjeng Ratu Semenanjung. Merga apa? Partisara ki ora ketang wujude mung layang sasuwek, ning krana kuwi tinggalane Sultan Patah kang ana tapak asma dalem. Kuwi bakal migunani tumrap Wedrah ing Demak. Ngaten. Nah, mula aku njaluk enggal direkno kundur Kanjeng Ratu Semenanjung. Sing hati-hati ya. Iji Rama. Monggo Kanjeng Ratu kersane sampean diderekno karo karebet. Kono, Bet. Sampun assalamualaikum. Waalaikumsalam. Matek ajiku alas kobar ngarep omah jenenge latar. Allah kuwato. Suwengi aku mbok nyek terus ora apa-apa. Pengaruhnya gede dene. Apa nah iku iso wong tuwa pokoke lincak-lincet iki tak ana apa. Sampean jaluk mati sakniki. Apa beja? Lho, kowe iki jagal apa piye kok? Wong bodhoe barang landhep, mbok takoni mati saiki apa mati sesuk? Ya aku pele ya ora mati. Ana apa ngono kuwi ana apa? Menawi karebet derekaken Ratu Semenanjung. Ya. Kamangka Ratu Semenanjung beto Partisara dipun paringke kalih karebet dados sultan. Lah kula pripun? Ah, ngene lho. Mulane eling deneling menungsa kuwi aja gampang nuruti hawa nafsu. Wong watakmu kuwi apa-apa nesu. Apa-apa nesu. Wong tuwa tumindak ngene kok agak kleru. Kowe iki ngerti ya, aja landhep dengkul emu mikir. Kedadian iki kedadian sing ora lumrah. Boten lumrah Iya. pripun? Iki cetha rekayasane Kakang Kalijaga. Apa tumon wong cetha pilihan pideksa kowe, galak kowe, tanggung jawab kowe. Lho bocah kaya gombalmu ki kok dipilih. Karebet iku dapure kaya apa? Klemek, ngidaki pencenge ora gedang goreng. Kok dipilih? Iki nek ora saking Kalijaga sing gawe, ora bakal ana kedadian ngene. Ning kowe aja cilik ati. Nggih. Etok motone sak mburine Karebet Kalijaga, Penangsang Kudus. Nggih. Iki aja mbok anggap sembrono lho iki. Wali sugih pengotak-atik, pikirane 17 kecamatan iki. Saestu. Loh, ngene. Piye carane ben kowe iso ngrebut layang panguwasa? Kowe nate nandur kebecikan apa? Rikala kok diperintah Sultan Trenggono ning penarukan kowe duwe labuh apa? Luwari Temenggung Prabu Semi. Cocok, iku nggo dalan. Prabu Semit. Wah, Sabar. sabar minggato gulane karek watuke. Kon rene dhewekne jaluk itulung kon nyegat mlakune Karebet. Ton. Iya lho. Prabu Semi. Padha-padha duwe akal kok. Wonten menapa? Lah cah iki bar dihukum malah lemune ngene. Pripun pakane pepek kok mboten lemu Awake iso kaya ngene. Tampanono rongot setan koper. Ajeng pripun iki? Aku njaluk patine Karebet Partisara Cala. Sentiko.
Nek Prabu Semisa ateges kowe kelakon. Engko nek Prabu Semisa ora iso pateni dhewe. Iya. Monggo. Ayo. Ora prayogane enggal bilak lakune supaya enggal tumekane patin sepuro Oh, kados ngaten. Monggo-monggo. Ayo. Bet. Kowe iki dipilih wong tenan-tenan kok. Sembranamu kaya ngene iki piye? Nyawa kok metal temen to. Kowe sing ati-ati nggawa nyawa ora sembrono. Lakone ijeh dawa. Lakone iki karebet, lah kok mati, urip. Wong ati-ati wae sok kala mangsa nemahi cilaka lho. Kok malah sembrono. Wong sugih iki apik. Ning nek sugih sembrono iki elek. Wong kuwi kudu kebak ing pengati-ati. Cara tembung Islame mutawarik. Sugih pengati-ati. Krana gedhe sembranamu. Monggo kowe iki penderek pribadi. Kewajibanmu jaga keselamatane Ratu Semenanjung. Lah sing mbok jaga slamet, kowe sing jaga malah ora slamet. Piye to iki? Bisa malih kula nyuwun pangapunten Rama. Ora mung rampung karo njaluk ngapura. Kados pundi? Eleng nalika kowe swita pisanan ing Demak. Kowe ngenger ning ndi? Ngenger karo sapa? Tumenggung Prabu Semisa. Prabu Semisa kae ya ndaramu, ya musuhmu. Musuh lawas kuwi. Goleki. Prentot damel. Monggo. Nah, niki parti saranipun. Monggo. Karebet mati. Sampun. Yen ngono ben ora awistara semikir sapa Monggo terus. Karebet Joko Tingkir Dudu watahing satriya. Yen pancen kowe ngepenake patine Karebet Joko Tingkir, ora usah dadak tabuk silih tangan. Ayo, tanding ngono iki Karebet Joko Tingkir maksud. serep nyawamu kowe ben. Pancen Haryo Nangsang ngajak patine Karebet Joko Tingkir. Ing papan kene ben. Ayo, padha ngungkas yo ing neraka. Pancen tembung wis gak ngendhi langsung. Aji Dobrogas. Kok cekak menyawam ya lele. Wong kowe ku ora ukur-ukur kok bet. Wong kowe kok ape wani karo muridé Kudus. Iya, aji iki lho aji apa? Paling-paling aji no moto iku wae. Kok wani-wanine karo muridé Kudus. Wong gurumu iku saking menang ngomonge tok. Nek elmune lu karo aku boboan. Saking aku ngajeni kok ora tak lateni. Tak lateni ora sak gongan. Nek guru Kalijogo ae. Mulane duwe murid melempem koyo kerutu ngene. Wis krek banyu pelopes ngono.
beda karo muridé Kudus Haryo Penangsang Aji Goromanggo. Ya adalah. Aku mlebu kowe bakul jamu ta. Ya kok muridku malah mateki bongko iya. Oh alasan Penangsang. Lah ya lengger-ger. Kowe iki ya muridku ya anakku. Delalah diparingi loro kok padha ngono. Kale. Aduh-aduh nah, aja cerewet. Aduh-aduh ndang waras. Iya, Cok. Bareng-bareng waras yo. Sok sing jongonyek ditungak-tungakno bentang nular ya ngene yo. Sing nular mandi omone. Sing rawak dhewe. Mumpung paling yo. Yo. Aduh karebet. Aku wong tuamu ger. Ya. Aku Romo Sunan Kudus alias diabetes. Apa gue lah apa? Gue kok pinter. Karebet wis mati. Karebet mati. Calon sultan ki lak loro. Nggih. Antarane kowe karo karebet. Gandeng karebet kok wis mati. Karek kowe nggo Partisara. Partisara. Balik Demak dadi sultan. Monggo. Assalamualaikum. Kaya jek krungu ae gumun. Badhe teng pundi, Mas? Lho. Pripun to? Nggih balik Demak dadi sultan. Ngeten kok sampean. Lah pripun? Kowe iki ngene. Enten apa? Disawang wong iki ya ben pantes ketok padha rukun. Lah kok Wong mangkate bareng, baline lak ya bareng-bareng. bareng kali sinten? Kowe barengi muridmu Penangsang. Nggih. Aku tak barengi Karebet, bareng-bareng bali ning Demak. Lah bareng niku lah napa? Lah gini. Nggih napa wong murid sampean niku lho? Lah Pak Kempus. Lah yo ngene kok bet. Ya ini kok mati pindu. Bocah kok sembrianane ngene. Aku mau jane yo merokok dus. Enten apa? Penangsang karo Karebet do adu aji pengabaran. Nggih ya. Murid Sunan Kudus Lah matek aji Horo Manggolo. Wah, Karebet ngedakno aji Rogro Kasem. Padha ampuhe. Ampuh. Campuing aji caloro do gletak dhewe-dhewe aku. Kowe teko. Muridku mbok tambani, mbok suwuk. Dilalah suwamu kok ya mati men. Kok Kudus kok. Ilmune selalu umum. Ya ngene dus mesisan. Mumpung mandi-mandine suwukam. Lah terus? Elek-elek Karebet ya tau meguru ning kowe. Kowe ya tau ngrasakno rokok nek kono Karebet. Oh, ngene kok mesti sing ora-ora. Ya ora ya tau to. Ora rokok nggih pisan. Tulung Karebet ditambani sithik rek ya ora apa-apa to. Pripun? Ilange ning ndi? Pripun? Karebet tambah. Lah wong ilmu golek larang kok sambatan. Ya ngene kok. Iya to? Lah nek jenengan rumoso duwe murid yo, nek ancen ilmune akeh tambahani, kara iso apa ora? Engko dene ora iso ya piye carane yo. Jane aku ya ora iso. Nek mergo disenggaki wong, menawa Gusti Allah sakake karo aku. Pripun? Sakake nek aku kewilangan. Mestine aku ora iso. Nek mergo mbok senggaki, Gusti Allah mesakno karo aku. Mun aku ora iso lah, aku mbok isin-isin. Kediri kutane. Gusti Allah melu isin. Allah. Get. Iki lho ngopo? Turu. Bayahe nglilir. Tangi. Anu, kono ora kena gula mulo gampang tangi. Sing akeh sing kena gula. Kowe anggere sing ngatur sandal atom ning ulama kelungane. Ngomong iki. Wis, saiki nak Bali ayo Bali. Napa? Bareng-bareng Oh, mboten iso. sajae kok kesusundan Bali arep ge ngopo? Nek jenengan ngendika ngoten niku malah kula anggap asu gedhe menang kerahe. Pen duwe kuwasa panjenengan pun lali
kalih janji-janjine. Upama aku ana lali iki wis gawane menungso. Lah ya mbok dielingno. Kula eling nggih. Lali perkara apa? Panjenengan rak sampun paring dawuh. Sapa satriya kang dijagokke sultan sing gawa Partisara ya kuwi sing sah dadi Sultan Demak Bintara. Kuwi aku ora rumangsa dawuhmu. Loh, Neng, aku melu musyawarah lan aku nyetujoni. lah rak ngoten to? Dadi kuwi hasil musyawarah. Hasil musyawarah kang temu bepakat marang sapa Wedra Demak kang kecondokan Partisara ya kuwi besok kang bakal jumeneng sultan utawa ratu. Mula niku niki pun enten wangsulane. Iya, Sing gawa Partisara Sapa? mboten enten liya penangsang. Duh. Kok iso tekan kono iku? Lho muridé kudus kok. Ya ora apa-apa. Wong kalebu budidaya kok. Nggih ha. Kantong suwale wong ra akal. Akale. Ora ketang akal kuwi akal elek ya ora apa-apa. Lho mesti Sing penting dadi lak ngono to? nggih ha. Iya. Nggih. Syarat mutlak sing kudu diduweni calon Nggih. iso dadi sultan Tetep. menawa kecondokan Partisara. Ampun. Kula tak maksud mawon. Ose. Boleh ngene kok. Penangsang. Aku melu seneng menawa kowe bakal jumeneng sultan. Kanthi bukti Partisara. Nggih ha. Upama kowe dadi ratu iki ora ngratoni awakmu dhewe, ora ngratoni Sunan Kudus. Ning sing mbok ratoni kawula Demak. Ben kawula Demak mantep tur yakin menawa bakal duwe ratu anyar. Partisara aturna gurumu Sunan Kudus, Partisara ben diwaos gurumu, disekseni kawula Demak. Bener penangsang kang duwe Partisara. Kula niki gumun kok. Apa? Jenengane sesore kok ngeyel. Lho, ngeyel piye to? Aku iki apa benere? Niki kok genah-genah. Nek niki Partisara iki ora trimo ae. Jaman saiki iki ora jaman apus-apusan. Wong wis do pinter, ora iso diakali ngono. Nah nggih, niki mboten ngakali, lah niki mosok niki lontong. Lah iya, jare Kediri kutane. Terus Sing dadi nyatane. lah niki kaweksa. Lah nek urung diwaca, buktine piye? Mosok. Nyatane piye? Wong kok ngene ya. Raos pamon. Lah Ya iya. wis ora apa-apa. Nah, Ya niki mbok menawa ana wong tuwa diwirang-wirangno ya iki. Cocok. Dolali, Apa mleh? kancamu sawijan. Lho, apa tanggung mal disiki? Kancamu mampir ora? Matekno wong. Pun lali nih kas kula. Ra entuk mau. Kok ya? Pokok. Mau. Kualik. Oh iya. Alah, ya ilah ilmu. Malah walek ini. Bapak Sutoyo kan kok ngawur. Kepada yang terhormat, Wong gula iku maca lah ora pati cetha iki. pancen nek muda mripat dadi uta. Heeh. Ning aja ngantek ya Le ya. Nggih. Cukup kowe karo aku. Kepada yang terhormat, kami tujukan kepada Bapak Giman. Dengan ini menyatakan bahwa Bapak Giman telah membeli seekor sapi. Kalah nek iku ah. Sapi tersebut dengan harga 19.500.000 dengan ciri-ciri buntut panjang, kuku dungkul. Sapi tersebut telah ditandatangani Bapak Kepala Desa Kayen bahwa telah dibeli Bapak Giman. Yang ini menyatakan bahwa sapi tersebut sah milik Bapak Giman. Loh, kok layang sapi itu piye? Lah duka. Itu Jane salah lemu maca kok. Mosok Giman tuku sapi? Ya Mbak Giman celengane akeh kok. Alah, Giman iki ora tuku sapi. Mbak napa? Lontong tuyuan. Lah iya Piye ngene. iki mau piye? Lah iki mang cara ora mbok waca ngono terus kawula Demak piye? Lah ini terus pripun? Lah arep kapusan to kawula Demak. Oh ya Allah. Lah iya. Wah, ngapa ngomong? Mulane aku iki wis mikir ket mau.
Partisara sing asta Semenanjung arep dimelek wong. Lah aku kok delalahe tanggap. Tak ijoli layang sapi. Lah kok tenang. Ning dalan dicopet wong. Sing nyopet ana sing kongkon. Sing kongkon ana dalange. Dong klumpuk ning kene. Sing tuku sapi iki dukun lontong. Wah, matene lagi terus pripun iki? Masa ana. Nggih. Ratu kok nganggo layang sapi. Ya wis ora apa-apa. Lah pripun? Ora apa-apa mesakno karo penangsa. Ora apa-apa niku tegese pripun? Ya iso dadi ratu. Cocok rek. Iya. Iso. Sakit piye? Kabeh kuwi rak carane to. Mula niku nek sing dikon jenengan percaya. Lho iya. Iso dadi kowe. Wong kadung dipercaya Gusti Allah niki ngomong sak apa ngono mandine. Wah, mesti. Iya. Iso dadi ratu. Nah. Penase dadi ratu. Nggih. Mergo nggone dadi ratu saranane nganggo layang sapi. Nggih. Monggo sapi ku rak kewan. Nggih. Engko penangsa yo dadi ratune kewan. Ana sapi, kebo, ilek, wedhus, gudel, lan liyane. Nggih. Dadi panten nelongso ya Le ya. Kena loro ki nelongso. Sarwa dinyek. Nggih, napa-napa? Ora apa-apa. Napa-napa? Dadi ratine sapi. Sajane kok nemen-nemen. Napa-napa? Ya terus iki pripun? Ya iki Lho. Niku napa niku? gelas jarit. Jerone jarit Jenenge jane wedo. Cara wong Buddha ngarani wedo. Cara wong Islam kitab. Kitab iki sejatine tegese ya buku. Basa Arabe kitab, cara Jawane buku ngono wae. nggih. Kang wis sinerat tilaran dalem. Sultan Babah Patah Kandit apa asmo. Ya iki sing duwe iki bakal dadi sultan, ratu tanah Jawa. Lah mau diadai kok cilik. Lah iki sampeyan lho iki amene. Nah, nggih. Kowe iki ra tau roh ngono. lah Lah, wong jenenge dilancang. Dilancang utawa cetane kertas ngono wae. Nggih. Dicilikno ya iso, digedhekno ya iso. Sejatine iki. Wah, Iki upama lho. nggih. Aku iki wong ukil. Nggih. Iki tak weno karebet sing arep gugat sapa? Nggih ampun to. Nah. Ngoten niku jenenge beras belak. Ngono kuwi jenenge ora adil. Radil. Lah adil iki menungso ora iso. Menungso kon adil iki ora iso, adil sejati gak iso. Wis tak sapa wae gak iso. Mboten iso. Mergo menungso iki duwe getih abang. Iya. Kang jalari menungso tetep ana pamrih ora ketang sak wiji sawi. Adil kang sejati Nggih. kuwi adiling Gusti. Mula Partisara iki bakal tak paosake cuplikan firmaning Gusti Allah ana ing kitab suci Al-Qur'anul Karim. Terus nggih. Menawa iki kok delalah keterak angin sribit-sribit kok angine kok kono mlayu rene. Nggih. Yo nasibe penangsang apik. Alhamdulillah Le. Yo Yo. upama kok delalah angine balik kok kene kok mara rene. Nggih. Yo sing bejo karebet. Tak kei ajine kowe kanggo nyedot iki. Nggih. Aji kompresor. Melu ndonga ya, Bet. Penangsang melu ndonga. Nggih. Nganggo ayat kursi wae. Kursine Gusti Allah. Kowe ngerti kursine Gusti Allah, Gus? Alah jenengan kok marek-marek. Loh. Iku ora ono dilengno. Lah kene lho. Mangkel ae aku. Tegese wong-wong iki biasane lah ayat kursi, wacana ayat kursi. Nggih. Kursine Gusti Allah iki gedene sepira to? Lah mboten Lah awak ngerti. dhewe ya kudu ngerti. Terus Ngertine piye? Awak dhewe sinau Quran ngaji. Kursine Gusti Allah. Kuwi Nggih. jeneng cerita Islam. Kuwi ibarate gedene sak lapangan. walah. Upamane lapangan iki kursine Gusti Allah. Lah donya iki ibarate bal. Lah nek donya dene kursine Gusti Allah, iki kaya bal ning tengah lapangan. Iki cerita Islam lho asli iki. Nggih. Saking gedene kursine Gusti Allah. Donya iki kaya bal ning tengah lapangan. Iki nek ning kursine Gusti Allah. Iki tenan gak guyon. Aku biyen tau ngaji ngono. Bacano ayat kursi
neng ora kursine sapa-sapa, kursine Gusti Allah. Melu ngempet yo Le. Ayo le. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man la yasma'u indahu illa bi'idhnih ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi masa wasi'a kursiyyu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Kompresor. Kompresore ra mandi. Wong mandi piye? Wong kompresore selange dienci kursine Gusti Allah iki ngopo? Ora mili. Kowe tuku sedotan klir. Iki kudune tuku sedotan nggo nyedot. Ngene kok. Bulat. Aku ki lho tak dongakno ring ngono bengi. Muga-muga dene ya krek gula. Ora apa-apa. Ora apa-apa nek gula akeh nek didol kok. Bayo terus. Gulamu karo gulaku ra dhewe. Iya aja gojek. Aja gojek. Boten gojek. Iki tumusing lelakon. Jumbuh rina lan bengi. Wendi awan dadi iki ning aku ora. Iki mandi omonganmu ndek awan. Eling ta ora? Waduh nggih. Lah mulane ngene, jangka jangkaning lelakon. Bubuh Majapahit. Kajayan Majapahit sirep lereke ning Demak. Lah Demak ditinggal Trenggono. Bakale Demak uga sirep. Tegese Demak kukut. Mergo apa? Eling-eling sabdane Brawijaya Pamungkas. Nalika Brawijaya Pamungkas ya Brawijaya Kertabumi rasuk agama Islam. Ana lakon Brawijaya Paras. Sing marah sapa? Aku. Panjenengane wasiat titip eling karo aku. Nggih. Aku meleng 3 perkara. Aja lali yo, Yen. Siji, anak turun wong Jawa upama omah-omah aja nganti seje kulit. Nek iso Jawa ya untuk Jawa. Aja Jawa untuk Cina. Jawa untuk Arab. Nek iso aja kene kok pancen dadi judul wallahu alam. Ki welinge Prabu Brawijaya. Nek iso bebrayan padha kulit tegese Jawa entuk Jawa. Lah iki Jawa entuk Jawa. Demi Allah tetap barokah. Amin ngono. Amin. Nah, tambahi 20 Pak ngene amin. Jawa entuk Jawa. Nggih. Loro. Besok kalamun aku mati jroning pusaraku tembung patoke patok critane. Aja sinerat Brawijaya. Nanging sinertaka Putri Cempo. Putri iki wadon. Nggih. Karepe aku bapak diwadono anak. Bapak diwaneni anak. Sopo anak sing wani karo bapak? Kasan. Aja banter-banter. Boten esuk Kasan wani karo Brawijaya. Jumeneng Sultan Tan Kolilah Dalem. Wani mancal panguasaning Brawijaya. Ora ketang iku ya ratuku ratumu. Ning awal dadi ratu, bapak wani karo anak. Gawe jeneng wis salah. Babah patah. Bapak iki bapak patah pedhot. Ya. Saking gelo penggalih dalem Brawijaya. Sinerata Putri Cempo mergo bapak diwadonake karo anak. Sing pungkasan krana gelo penggalih Brawijaya Demak kuwate sak turunan. Iki lho, Dos. Jenenge sak turunan kuwi bapak medun ning anak. Iki sak turunan. Bapak medun ning putu 2 turunan. Bapak medun ning buyut 3 turunan. Demak kuwate sak turunan.
Sultan Patasedo lumerek Pati Yunus anak. Pati Yunus itu lumerek Trenggono anak. Monggo Trenggono anak ragil, ora bakal tiba ning anak liyane. Monggo ora kuat tekan putu. Nek ngono Demak bakal rampung. Wis ora nganggo Demak. Nah. Nek ora nganggo ning Demak, ning ndi? Tenane wewagi ning wis ana Karebet nampa bumi warisan ana ing bumi pojok. Monggo Karebet wis gawa Partisara kok. Iya apa ora? Nggih. Mapane ora ning kene. Ayo bareng-bareng tumuju ning bumi pojok. Sing saiki wis kababat padang kena kanggo panggonane Karebet lan nata uripe Karebet sambung marang panguwasa Demak sakwise ditinggal karo Sultan Trenggono. Sing melu kudu Sunan Kudus minangka dadi seksi. Kene penangsang melu becik, ora melu apik. Ayo terus, ayo Karebet. Ayo. Apa neh? Kene ngincim kowe ngincim. Aku kok ora kono. Menawi to Karebet Joko Tingkir dadi ratu teng tanah Pulo Jawa, Arya Penangsang Balela. Wong ape muni sak balele kok undang-undang wong. Oh, alasan Penangsang ya. Pancen upama dinalar setun temen mergo kowe turasing ratu Karebet kaya anake wong tani utun apa kelakon kowe nyembah delamakane si Karebet ya Joko Tingkir. Heeh. Nganti ya kaya ngopo nggonmu balela kowe ora bakal dadi ratu Penangsang. Aduh mati aku. Rino karo wong kok kleru terus lambengku iki cah. Angger nyabdak kok salah. Nyabdak kok salah. Ya, tak dongak-dongake Penangsang kowe. Ngenaki Tyasing Sasama ya netepi cerita ora kaya ngono Kedus. Nggih. Wah iya. Wong judule Karebet Ratu. Nek ora dadi ratu rak ya ora apik to. Wong nggih. Ya mulane ngenaki Tyasing Sasama. Bumi pojok Katelao Pajang. Kang menang jumeneng ana ing Pajang Kinarya Sultan. Jalaran Karebet wis nggawa Partisara, ora ana liya Karebet Joko Tingkir. Nggih. Mula aku njaluk Kadang Pradangga Gongso munggah. Rama Sunan Kalijaga lan panjenengan Rama Kudus. Sasampunipun kula jumeneng ratu wonten Kasultanan Pajang, kula badhe tambah gelar jimat asma Sultan Hadiwijaya. Sultan Hadiwijaya.